Oke. Mari sehat selalu Pak Tomo. Alisa musik. Kita kasih nuansa selakir kembali. Monggo Pak De. Dulur-dulur keluarga besar Saiful Hajat. Mbak Mantenin kita joget ayo. Sesek mau pusat deh. Pak Tomo nggih. Mangke nek 12 lagu napa mleh Lorati. Lorati loro. Nggih. Napa Pak De? Aku yuk. Tomo wis mundur iki. Mundur. Wis berarti. Dereng wis mundur berarti. Aku
ayo joget lagi yo. Gila sih semangatnya luar biasa ibu. Ayo. Ayo Bu sekalian olahraga Bu olahraga malam. Ya. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang opo. Kurang apa aku iki gone tresno. Nyatane Nyatane sliramu nglarani ati tamu. ati tatu wis ra bisa ditambani. Mripate iki ora bisa diketetke yen awaro sliramu jejer dheweke andum tresno umbar nafsune asmara lali aku yen to nyandek priya liya yo wis miliyo sayang aku apa dheweke wis miliyo dadi bojoku apa bojone bola bali gawe kelane rasa rasa tresno sliramu ora bisa njogo kurang apa aku iki dadi wong priya kurang apa aku iki ngolku tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani andum tresno wis
sasumane ayem tentrem pangajab kurina wangi bola bali jong gawe larane ati Terus Mbah Nun Pak De.